kentuk niki wonten tari rampok singa bareng tanti kaya ngapa para rawuh para dulur kita pirsani Chandra Putra Budaya Jawa Timur Indonesia. Iya. Ayo nger lo burung sik dadarut. Ayo burung wayahe lo ger. Ale ngopo Pak burung wayahe. Lambat di program lho. Pak Yono matur nuwun kanca-kanca batang sareng rawuhipun wonten dalem menika Kuda Patra Yuwana warga besar dari Kuda Patra Yuwana ya ger. Ayo Rod. Jos. Soraku muruh katon ambot ruku sora imbang campur datan buku tambur tinabuh sora yang suara pratondo siyoko ayo mana soraku muruh katon ambot ruku sora imbang campur datan buku tambur tinabuh sora yang suara pratondo siyoko radio alam brodo yo iya. Soraku muruh katon ambot ruku sora imbang campur datan
iki lo ya iki lo. Diatur kita di abang siko bareng tadi. Yo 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 yo
Rahayu Rahayu Lestowo Durga Medhak Kala Sirna ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong keleng badhe ngaya dibahan wontenipun kaos dumateng para cikal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Maja Panggung ingkang kawastanan inggih menika panjenenganipun Joko Slewak kaliyan Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo ingkang dipun panggeni kesenian Daranan Tandra Putra Budaya inggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten Puser Bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh Hyang Demolodo kaliyan Hyang Kendil Wesi ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun saosipun wontenipun cikal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika semontri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panukan Segarwa Putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali wontenipun ingkung dipun wastani ayam inggih menika saged ingkang saged rukun guyub rukun wontenipun kesenian Daranan Sentero Tandra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo ewon dene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong keleng muga sedanipun dipun paringi karahayon awulujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika kawula sanget matur dening panuwun tanpa tindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Maja Panggung cikal bakal ingkang manggen wonten Gilingan wonten ing Masakan wonten ing Besali sedayanipun kang dereng kasebat lan ngapunten ing sakata-kataipun kula warga saking tlatah Tandra Putra Budaya mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu-estunipun nuwun sewu nuwun sewu saking loro pansamo Bali saking ngomong pansamira Jawa sasetan dulune saking Draja luput kadya kapuk ibaning wesi kayu angker lemah sangar sing landhak duwane wong lemak miring menyang pakipon ing merak padupaning warak sekali nadyan arta menasegara asat temahan rahayu kabeh apa sarhayu ingidran kang udodari nesok ing malaikat sekaning kaos Rasulullah Nyai Adam Nyai Tawa Bapak Adam Bapak Kawoso mbok bilih wonten lepatipun tempalan ing dalu punika nang ayu bagya wonten ing tlatah pabrik Maja Panggung dikak giling wonten ing taun 2000 selangkung muga tansah dipun paringi karahayon dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika semanten ugi kula matur panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun mugi sedaya pinarengan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Irun
mula menika sedayanipun saged lancar ing dinten menika saengga selaminipun. Semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya. Kula sangat-sangat matur benging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan saged lancar rezekinipun, agung keselamatanipun, agung kerunanipun ing dinten menika saengga selaminipun. Kula wonten ing mriki manungsa limrah mbok bilih anggen kula ngaturaken, anggen kula ngingkaraken punapa mawon kirang tata, kirang titiran gamblang kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakatah-katahipun. Kula cekapi semanten rahayu, rahayu, rahayu. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ayo, ditata, ditata, ditata. Ayo!
Aduh, lipat. Ayo Jul, apa Jul? Ini ojek online di mana? Sepi. Yo. Eman-eman. Aku selempoh. Agae caritane nomor urut selanjutnya monggo. Saya turun Mas. Bukan Mas. Bengok-bengok. Kekasih bengok. Sabar. Ayo. Baik betul baik. Iya.
kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Dut. Aku tak teko maghrib Mas Utris. Iki sing blendrang. Bukan aku. Urip ndeleke kanca-kanca deh. Urip iki deh. Urip pisan penake kaya ngene iki lho. Ayo. Ara kroyok. Ara. Ayo. Tak kabeh. Apa liar terus. Apa iki? Ayo pada. Ayo sing nabung keseman. Ayo. Alah. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Abel. Dadi bel. Abel. Ayo Ron. Ayah buruk. Iya. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Aku jaluk mangan, jaluk mangan apa ger? Jaluk mangan lengo wangi ya itu. Pak Lut, wonten pareng dadi lho Pak Lut. Kosane dadi, wonten pareng ber. Iki sapa iki? Aku duwe penggawean besok pan. Oke. Sing kene yo dadi wayahe nyuwuk iki. Aku jaluk nyuwuk. Lo. Ayo.
jaluk serapat maneh. Tangge sangu mulih. Aja kaya mangkono le. Pupune kancane banjir. Iki kok teles-teles ya ning apa to, Tut? Wong sabar kuwi kekasih Gusti, Tut. Sabar bokonge jebal. Halo, ucapan terima kasih sekali lagi dari teman-teman Condro Putra Budaya buat para pedagang UMKM. Itu pekan raya di pabrik gula Mojopahit untuk malam hari ini. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Sekiranya Condro Putra Budaya untuk malam hari ini kemarin John pamit. Sekiranya ada salah hilang yang disengaja ataupun tidak, mohon maaf yang sebesar